dek bojoku aja lali welingku marang sliramu sing ati-ati momong anakmu atimu aja cemburu wong ayu iling-ilingen rumah tangga saiki wis tentrem aku iki dik tak nyambut gawe nyukupi kebutuhane aku ora bakal tega ninggalno kowe lan anakmu amung pujiku rina wengi mrengkos ati sing maha suci mugi ya rumah tangga mulya urip tentrem karo keluarga dongakno dik kon kumakarya kalesa ing sampikala bojoku aja lali welingku marang sliramu sing ati-ati mong anakmu atimu aja cemburu wong ayu rumah tangga saiki wis tentrem aku iki tak nyambut gawe nggo nyukupi kebutuhane aku ora bakal tega ninggalno aku welan amung pujiku rina wengi amrengkos ati sing maha suci mugi ya rumah tangga mulya urip tentrem karo keluarga dongakno dik kon kumakarya kalesa ing sampikala pinarak telur ingkang sekeca mirsanono kesenian aku Budi Wijaya paringana sema menawi kula lepat nyuwun kunging samudra
purna ya mulane apena nek kepingin rabi kudu didelok emas lan ayo diati-ati senajan rabi elek pokoke nang wong lanang gati rumah tangga tentrem gampang golek ekonomi sing dadi prawan semono uga senajan dirabi duda ora dadi apa sing penting dheke anang wong lanang Jawa pinter ngatur ekonomi ngatur keluarga sing dadi jaka uga aja kemaki aja pilih-pilih emas nek peno rabi senajan rabi rondo pokoke nang wong lanang gati sebab rabi rondo mono awis gak kathik blajari sebab rabi prawan angele yo gak karuan saiki akeh arek wedok emas sing wis pengalaman rupane ayu-ayu nek bengi seneng kluyuran ketoke cilik-cilik tapi sembarang doyan mboten nyemoni perawan saniki mboten. Kenyataan nek perawan biyen kalih saniki niku aji perawan biyen niki temenan. Kula mboten nggunggung perawan biyen ngelekno perawan saniki mboten, tapi nuwun sewu mboten kok perawan mriki mboten. Adik kula dhewe ngatemi. Nek perawan biyen pancen temen kula lakoni ngajeni awak. Metu bengi melangkah lawang plek nek perawan biyen didongani. Dongane ngeten. Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun mlaku adobleku cedhek rezekiku go cedhek jodohku sikile kesandwatu jegrung nek perawan biyen muni ngeten innalillahi wa inna ilaihi rajiun seje kali perawan sakniki mboten sinten-sinten adik kula dhewe ngatemi kadhek perawan sakniki nuwun sewu akeh arek wedok sing lemu nek metu bengi gak kate didongani mlaku pelek wis ana suarane dhewe-dhewe ngancah awake lemu melakan lawang mlaku nang embong iso muni kok niki temenan niku tingate mlaku bengi dereng ngajenge mapan nyapu dulur perawan duwani daki-daki tangine Japapati isuk agus kramas ora rambut madhep ngulon tangkan-tangkan ning sapu nek perawan biyen muni ngeten bismillahirrahmanirrahim niat ingsun nyapu gak nyapon regete latarku tapi nyapone regete awakku adobleku cedhek jodohku menisuk dilamar Hansi petang trek niku perawan biyen siji karo sakniki mboten sithik-sithik adik kula dhewe ngatemi tangine ki jam 4 isuk tapi mboten kathik raup weteke sakentongan sapu disapokno krik-krik adikku muni ngene bismillahirrahmanirrahim niat ingsun nyapu sing tak ge nyapu sada blarak muga-muga ya aku bisa oleh jodoh Joko sing tepak sing pinter gawe anak jar kurang ajar niku tengate nyapu dereng ngajeng papan turu perawan biyen didongani daki-daki
bayangi kuping telu but perawan biyen muni ngeten. Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun turu ketemu bantalku bantal sing suci ado bleh cedhek rezeki go cedhek ojo duku niku perawan biyen seje kali perawan sakniki dulur mboten sinten ngadik kula dene atemi kula sampe isin temenan katik kamare turu jejare kula omah gedhek tak incengi dadak adikku ndonga nek ndonga ngeten Bismillahirrahmanirrahim jare niat ingsun turu kunduk ndukur licak bantalku bantal taplak jare dibuka ya dibuka Mas tapi entenono turune bapak gak selamat iku ndonga ora ngajar ya. Mulane sing kula jaluk dadi wanita sakniki dulur monggo sing ati-ati. Sebab wanita istilah wani ditata uga wani nata. Nek sekolah kelas sing temen ojo gampang kena pengaruh arek lanang saiki nuwun sewu arek lanang sakniki nggo ganteng-ganteng kula mboten gunggung, tapi berani berbuat, berani ngombe kecap. Niki mboten elek arek Joko sakniki mboten tapi kenyataan luwih julur sakniki jaman wis edan, jaman wis akhir, jaman wis kaya ngeten iki. Termasuk arek nom-nom saiki wis tak delok wis sadar kabeh dasar arek sadar-sadar rukun-rukun gak ono sing gegeran aku seneng temenan siji mek tahun-tahun dhisik masyaallah diluk-diluk tawuran sakniki kula gunggung temen alhamdulillah kabeh masyarakat termasuk adik-adik generasi muda iso sadar rukun sayek saeko kapti lah nek wis ngene ayo padha golek tombone ati perune supaya sadar pikirane besok dunya sampai akhirat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin akadama bi ilmillahi sholatan kaimatan kita wali mulkilahi tombo ati iku lilmu warnane ngaji Al-Qur'an isa nora sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono aja lali wong kang saleh kumpulono sabanjure weteng pira kang kudu luwe akang pungkasan dikira wengi kang suwe sapa wae lamun bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran mijabahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin akadama bi ilmillahi sholatan kaimatan bi tawali mulkilahi tombo ati iku limo yo warnane ngaji Al-Qur'an isakno rasa maknane kaping pindho salat wengi lakonono aja lali wong kang saleh kumpulono sabanjure weteng nira kang kudu luwe kang pungkasan dikir wengi kang suwe sapa wae lamun bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi iki ngono
jaman kemajuan senajan desa ora ketinggalan akeh penduduk sing duwe kendaraan prau toko sepeda motor lan sedan uga iki jaman teknologi modele sepeda motor edap-edapi Honda Yamaha Kawasaki Suzuki sepeda motor Cina uga gak gelem kari pancen penak cak nek duwe kendaraan nek kate lunga ora kebingungan ana terminal ora keloyongan uga numpake ora uyel-uyelan aku dhewe yo duwe kendaraan sepeda motor sing teko Jepang uline siji uline ana eringan iku biyen olehku golek kreditan sepeda motor cak pancen nganggo busi iku alat pembakar bensin lan oli nganggo kowel uga nganggo aki uga merlokno jenenge kabel bodi busiku iki seje rupane soklat pucuke tak gamben dina cilik bolongane senajan tanpa kabel tapi gedhe setrume busiku iki cak gak ana tunggale busi mek sitok let selawase wong wedok sing nyawang mesti seneng atine sebab busiku iki iso cilik iso gedhe sikap semantu telur piatur kula menawi kula lepat nyuwun sapura alhamdulillahirrahmanirrahim elah dulur nek lepat kula ngitung sing kurang tepak gak cocok kapan kowe bali kowe lunga ora pamit aku jarene nang pasar pamit tuku klambi nganti saiki kowe durung bali Sri apa kowe lali kowe janjine sehidup semati aku ora nyono kowe arep lunga loro atiku loro nang Balia Sri nang Balia aku lara mikir kowe ana ndi nang Balia Sri nang Balia teko temen kowe minggat-minggat wajane kono gregetno. Kon iki mulane elek atimu ya ngono iku lho. Kabeh kanca ngancam nang awakmu. Menungso malah pisan aja elek-elek atine. Mosok nyambut gawe sembarang mesti kok jori.
Aku pertama nyambut gawe dodol bakso, kon ngejori dodol bakso. Ayo aku ngalah. Dodol rokok, piling kok gak ono rewangi. Aku dodol rokok, kon nyaingi dodol rokok. Aja ngono, Sri. Tapi nyatane ya temen Sri. Potonganmu. Terus saiki kon gak iso ngejori aku, Cung. Kok iso ngarani gak iso ngejori kon saiki nyambut gawe apa, Sri? Aku nyambut gawe dadi tukang cukur Sri. Tak uncalno kapok kon kok tambah. Senajan kok nyambut gawe apa ae, tapi nek aku gak nrimano tetep tak uber Sri. Potonganmu Sampai kelagepan aku. tapi nyatane kon gak iso sebab aku dadi tukang cukur. Katik tak gawe pamlet tak tulisi. Omahku ngarepe mbok gedhe tak tulisi tukang cukur rapi bongkoh kalah kon nggonku ono rapine. Sing elek atine iki aku tah awakmu. Ya kon Sing elek atimu. hal apa? Kon saiki nyambut gawe apa? Tukang cukur. Gak kok wasna plakat omahku kok. Lah apa? Gak mbok wasna. Apa? Gak wasna gak? Ya tak wasna ndek iku mulane atiku lara. Alah, kok nyambut gawe tukang cukur, aku mau ketinggalan tukang potong. Iku tunggale goblok. Aku tuku blabak dawane 3 meter. Anggonku tak tulisi tukang cukur rapi le. Nggon mosok ono. Ora gelem ketinggalan aku. Lah kok gak ketinggalan? Blabak 3 meter tak tukono cat 3 ngumplung. Iya, Kono mang rapi. iya. Tukang cukur Rapi le. Ora ketinggalan. Blabakku tak teken tukang cukur rapi sekali. Ono sekaline. Alah wong aku menungso akalku akeh tak busak. Tak tukokno blabak 5 meter. Lho, dawa kono. Cete sak tengah kintal. Akeh kono. Tak tulisi tukang cukur sangat rapi sekali ono sangate. Ono sangate. Kalah kon. Aku kalah sangate. Ora ketinggalan, tak gusak tak tukokno cat 2 kintal. Iku cet takon iku nguyang. Oke kakekmu cet sampe 2 kintal iku. Terus kakekmu, loh. Mari tak tukokno cat, terus tak tulisi tukang cukur sedina tet rapi. Ana sedinane. Tumon sampe ana sedina tet iku. Alah, gak kari aku yo an. Kaya gak kari. Tak busak. Tak tukono cat maneh 1/2 ton. Kena belek nyaimu. Tak tulisi tukang cukur sangat rapi sekali 2 dina 2 bengi tet. Ana 2 dina 2 bengi tet. Kono mak sedina tet, aku 2 dina 2 bengi tet. Nggonku tak gusek. Tak tulisi tukang potong seminggu rapi. Penake tok. Aku tau dhisik gentenan. Kon gak oleh ngrusui Aku aku. ya gak ngrusuhi kon. Kok sik? Kalau ana mboke cokot anake ngono. Arek emik goblok. Masa mbok dicokot anake iku lho. Gak layak mboke bekake. Anake dituwatesno, kuwates Thailand sampe leb. Iku ya ngono ngemi anak ya jadal-jadul. Kok gak kepen iki latah. Ngono biyen isih prawane ke atas ditutupi sampe rapet. Nah, saiki Saiki anake loro gak perdulake wong ke atas ditokno plontel. Iku kateh tak lodrong iku. bawa dhewe-dhewe To para bapak-bapak, para ibu-ibu, para adik-adik. kene mboten kena dipara dipengaken. Emosian sapa sing rusuh kon? Bah kok tawakno bagak. Para bapak-bapak, Pak. Aja ngandel, Bu.
Tak pateni kon kok tambah. Mun gateken iki seperti kula. Para bapak-bapak, para adik-adik sedaya, sumangga empun cukur ten pundi-pundi. Cukur ten kula mawon murah nek dipotongan sing napa sampean tetep kula cukur sing apik. Murah namung 1000 rupiah. Pun percaya dulur, pun percaya. Cukur 1000 rupiah niku larang. Dek wingi niku tiyang cukur ngene tangga kula sebelah. Cukur ku katut sak kupingku. Saman cukur manjen kula. Empun ngandel dulur, pun ngandel. Empun percaya. Empun percaya. Cukur ngen kula niki murah tur meriah. Napa sampean ngedi bathok mengkurep? Lho nggih, dek wingi enten wong dicukur kebacut mati. Sampeyan cukur manjen kula namung 500 rupiah. Empun percaya dulur, empun percaya dek wingi niku enten wong cukur mboten duwe silet dikerok kreweng. Mulih kelacaran. Cukur 500 niku larang. Rumah samu ngerok bos ya. Moga cukur ten kula mawon. Mboten 500, 250 ripis mantuk kula tukokno sepeda. Pun percaya dulur, pun percaya. Mboten enten critane cukur iku ditumbasaken sepeda. Sepeda iki ambak niki kredit. Mriki niku digledek. Saman cukur manjen kula gratis. Lho. Mboten bayar, mantuk kula rabekaken. Pun percaya dulur, bojone sitok keleleran. Mboten dingoni. Pun percaya dek niku sing wedok niku bacut mati kaliren. Empun ngandel kok kerabekno wong dhewe rabi biyen tangkepan kok sok. Empun ngandel, empun percaya cukur nggih kula mawon gratis mboten bayar. Mantuk kula tukokno prauto. Pun percaya dulur, gledekan man mboten gablek. Saman cukur manjen kula, mantuk kula tumbasaken donya. Donya ku tek kakekmu kuwi kok sok. Sing salah ikon. Lah kok salah. Deloken Jombang ikon nyambut gawe iki nek rukun. Ah tapi nyatane kon sing gak rukun kon. Sing gak rukun ikon. Akon Jor-joran masalah rego kon. lah sing tak jaluk ngene, ayo bersaing sehat. Ojo bersaing sing gak sehat. Contone upamane ngedekno lodrok upama iki. Ngono digolek ditanggap wong murah gelem. Iku terse ora kok malah saingan sing sehat, saingan sing gak karu-karuan. Sing salah ya kon lodrok Budi Wijaya 5 juta kok do 38. Metune 50 iki mang goblok. Ijek ngeramal ngesel. Kowe jar tapi. Walah. Iu. Ngeramal ngesel kok angka ikut aku ya prukutuk. 5 ping 5 selawe. Oh, Kon ping. Nek 6 ping 6 pira, Dik? 36. Sampe. Uwi. 79 ping 97 pira? Kesuwen. Aduh. Ijek diramal. Aduh. Wali kota Surabaya asmane Bapak Bambang Deha. Cocok. Konting. Ya, Sapa asmane Gubernur Jawa Timur? Imam Utama. Pinter. Imam Utama. Konting. Sampai. Oh, lihat waduh. Kore kudu kore. Tak iles bokong ngerti tambahan. Tak jejeli kulit gedang kena telek. Gede. Aja ngono, Sri. Urian kaya Ramal. Sekarang mengenai ilmu pengetahuan umum. iki sing umum.
Di Jawa Timur gunung yang paling tertinggi namanya Gunung Semeru. Bagus. Konteng. Gunung sing kerep bledos gunung apa? Gunung Kelut. Sampai Iu. berapa ton bobot Api. Apa sebul? Wah. Sekarang meneh singkatan. Oh, singkatan. Singkatan GDN punya arti Gerakan Disiplin Nasional. Ya. Konteng. Ya. Apa artinya singkatan KUD? Koperasi Unit Desa. Pinter. Sampai UI. Apa artinya singkatan pentil kecakot? Bintul. Pasang betul kan itu. Pedot. Pendak. Otos. Domoh itu San. Nek sapi siji regane 4 juta. Bener. Nek sapi loro piro? 8 juta. 8 juta maling. Sampai Iu. sapa sing tuku sapi? Sing roh sapa? Bongkok. Geliyer. Rasane kon satu-satu. Rasane kon. Cup lah, cup ala bagus rek. Cup lah, ngadeg Jung. Alah gandeng anake sapa ya ki ya? Kula putrane ibu. Pinter rek. Wis sekolah, Jung. Sampun. Sakira nak. Kelas 2. Kecil kalau besar. Nol besar. Pinter rek. Sanggup piro, Cung? 3,5 juta. Wong sangun arek TK jare 3,5 juta. Kon iki termasuk gak iso dadi gone cerdas cermat kon iki. Kon iso ta? Ayo aku gurune. Lah ini kon Menenge tak wales e kok. Arisan nyaimu ngono. Tak kelakon jare. ayo aja ngomong ta. Konteng. Apa? Konteng. Apa? Loro mbek loro piro? Papat. Kabul. Heeh. Sing takok kowe sapa? Apa? Timbangan aku perempul. Wis gak kelalu juta tak boleh. Iso. Kate nanti. Katene mulih jare. Rene aja ngono Sri. Walah. Konten. Ya. Papat ambek papat piro, Den? 17. Takok sapa? Leh, iku ngono prank remek kancamu goblok. Kok tutuki ngono. Rasakno ya iki dagelan anyar iki. Ya gak anyar ngono lho goblok kowe jare. Apa? Aku nek ngomong penuh. Kapan? Tak petuk tutupan makane. Terus matur nuwun petuk ndek kene. Karepmu? Aku tulung apa? Ya gak apa-apa, sing penting kanca iku rukun. Oh penting, Dek. Apa sih? Utang duwike temenan, Dek. Walah, gul ora cocok blas. Oleh metiti utang duwe. Ora tau petuk pisan utang duwe. Utang piro, Kon? Utang pira sih? Gak utang akeh-akeh. Piro? Terus pokoke ampe duwe cukup nek. Ya ora kesono dadi karwan aku lek ngelekno dhuwit rek kalau Lah ya piro ngono lho, Piro? Bul? 500. 500.000. Kon. Abul. Aja 500. Lah piro? 1 juta ngono lho mbek aku. Rundi. Mari kenane dhek melok-melok utang. Kak, wis butuh piro? Wong loro. Kon tang duit aja sini-sini musuh aku. Gak wis 1 juta ngene. 1 juta wong loro. 5 juta. 5 juta wong loro. Ambek kredit sepeda goblok. Apa cukup duit 5 juta kirim sepeda iku? Yo, pakane wong loro, yo nek janji gak masalah. 10. Aja 10 tarek, rek aku iki kanca. Kanca pomo aku ngutangi kon 10 wong loro isin aku temenan. 20 juta 10 deng mbek kabul. 20 juta. 20 juta. Wis cukup. Cukup. Duit kaki niku. Peren kaya keblek.
ora tau nyambut gawe utang duit kancane. Ngerokok njaluk kancam utang apa maneh kon? Sik ge nyaru lho apa? Utang durung dikeki wis dikakek-kakekno. Mamula kumpul coro-coro iki adep loro tambahan. Ora kumpul belenek, bunek-bunek weteng iki lho. Alah gak kumpul apa ke sore wis melumbruk nang jero kono. Akhire nyupet ati kula apa maneh bajil iki. Kenapa? Aduh, Mbok. Apa? Cikalet. Gini lho. Gara-gara konteng kurang ajar. Gini lho. Tango kekuat. Gini lho. Ora iso. Sik. Ora iso. Lho, gak iso. Ini lho, terus ini lho. Ini lho. Kowe ngelokno aku kakekmu dadine boleh kaya ngene. Ora iso. Lho, gak ada. Nah. Lho, suwe-suwe iso. Isin lho, Mbok. Wis utang gak dikeki, ngomongi saenake. Titik tapi lega. Jelas nek iki cara ngono wis awake dhewe iki disepelekno nemen. Sepele dadi sepoloh.